Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. Kali ini kita akan mengkaji sebuah kitab fikih yang diberi nama Al-Fiqhul Wadih yang dikarang oleh Profesor Dr. Mahmud Yunus. Kitab fikih ini merupakan salah satu kitab fikih yang bermadhabkan Imam Syafi'i yang biasa dipelajari oleh para santri di tingkat dasar. Mudah-mudahan kita nanti diberikan kemudahan untuk paham yang benar, yang benar terhadap isi dari kitab Fiqhul Wadih ini nanti, dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari dalam taat kepada Allah. Kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. At-Taharatu, sesuci. Ya bunayyahu anak ingsun qad arafta, teman-teman wis ngawerwi sira, annaka ing sak temene sira iku idza aradta nalikane ngarepake sira antusolliya ing yen to nglakoni salat, yajibu mongko wajib alaika ing atase sira apa anta tawaddoa yen to wudu sapa sira wuduan kamilan kelawan wudu kang sempurna. Jadi kita tahu bersama, kita telah memahami bersama bahwa ketika kita hendak melaksanakan sholat, ini wajib bagi kita untuk melakukan wudhu atau suci dari hadas kecil. Dan wudhunya ini harus wudhu yang sempurna, tegese wudhu yang memenuhi syarat dan rukunnya. Wahadzal wudhu'u utawi iki wudhu iku nau'un, siji macem minap taharati saking pira-pira sesuci. Wahunaka lan iku mengkono-mengkono panggonan. Anwa'un ukhra utawi macem kang liya. Wahya utawi anwa'un ukhra iku al-ghuslu adus wat tayammum lan tayammum wa izalatun najasati lan ngilangi najis. Jadi tadi saya katakan bahwa wudhu ini adalah salah satu jenis dari toharoh. Kemudian ada warna yang lain atau jenis yang lain dari toharoh, yaitu al-ghuslu, at-tayammumu, dan wa izalatun najasit. Adus, kemudian tayamum, dan kemudian menghilangkan najis. Ini adalah jenis-jenis dari toharoh. Fat-toharotu mongko utawi toharoh iku arba'atu anwa'in, apat piro-piro warnane. Jadi toharoh itu ada 4 macam. Al-awwal utai kang kawitan iku al-wudu'u wudu, wasani utai kang kaping pindho iku al-ghuslu adus, wasalisu utai kang kaping telu iku at-tayammu tayammum, warrabi'u utai kang kaping papat iku izalatun najasati, ngilangi najis. Jadi toharoh itu macamnya ada 4 atau jenisnya ada 4. Yang pertama adalah wudu, yang kedua al-ghuslu, ya, wudu ini fungsinya untuk menghilangkan hadas kecil. Kemudian al-ghuslu, mandi, biasanya digunakan untuk menghilangkan hadas besar seperti orang yang habis junub, kemudian orang yang habis suci dari haidnya bagi perempuan. Kemudian tayamum ini adalah pengganti dari wudhu yang biasanya dilaksanakan atau bisa dilakukan ketika tidak ada air, gitu. Izalatun najasati, ngilangi najis. Dan yang keempat jenis dari toharoh yaitu menghilangkan najis, ya, baik itu najis kecil, najis tingkatan rendah, tingkatan sedang, dan tingkatan tinggi, gitu, atau najis besar.
Waqad arafta lan temen-temen wis ngawruhi sira aidon halimaneh annaka ing sak temene sira iku tatawaddoa bakal wudu isti'malil ma'i kelawan gunakake banyu. Wadzalikal ma'u utawi mengkono-mengkono banyu iku wasilatun sarana atau wasilah min wasailit taharati saking pira-pira saranane sesuci. Jadi kita juga sudah tahu bersama ya bahwa ketika kita hendak wudhu itu kita pasti menggunakan air. Ya, wudhunya kita menggunakan air. Lah, air tersebut adalah salah satu wasilah atau sarana untuk sesuci. Fal ana mongko saiki nuridu ngarepake sapa kita an na'rifa ing yen to ngawruhi kita anwa almai ing macem-maceme banyu wa aqsamahu lan bagian-bagiane banyu. Oleh karena itu saat ini kita mengharapkan untuk bisa tahu bagian-bagian dan juga macam-macam dari air atau jenis-jenisnya air gitu. Kita lanjutkan anwaul ma'i utawi iki iku piro-piro maceme banyu. Nah, sekarang kita akan bahas tentang macam-macamnya air. Oke. Wal ma'u utawi banyu alladzi kang yajuzu kang wenang apa at-tatahuru sesuci bihi kelawan ma iku sab'atu anwa'in ana pitu pira-pira maceme. Jadi di sini disebutkan bahwa air yang bisa digunakan untuk bersuci itu terbagi menjadi 7 macam. Itu 7 macam iku apa wae? Al awwalu utawi kang awal iku ma'us samai banyu langit. Al maporu tegese banyu udan. Wasani utawi kang kaping pindho iku ma'ul bahri banyu segara. Jadi nomor 1 banyu langit, banyu sing cicir teko langit utawa banyu udan iku bisa digawe sesuci. Kangge wudu saged, kangge mandi menghilangkan hadas besar juga bisa. Kemudian banyu segara senajan rasane asin iku suci, bisa dipakai untuk bersuci, suci dari hadas kecil dan besar, kemudian menghilangkan najis juga bisa, nggih. Wasalisu utawi kang kaping 3 iku maun nahri banyu Bengawan atau banyu kali. Di nang Bengawan Solo senajan warnane coklat, itu nggih termasuk banyu suci. Sampeyan kok pengen mandi junub moro-moro sampeyan seluruh temerku nggih monggo nek wonten. Nggih. Warabi utawi kang kaping 4 iku maul bi'ri banyu sumur. Wal khamisu utawi kang kaping 5 iku maul aini banyu sumber. Watasi utai kang kaping 6 iku ma'us salji banyu salju. Banyu salju iki banyu es, banyu es. Terus gunakane piye? Apa langsung rupa es terus didamel wudu ngene? Mboten. Iki menurut salah setunggal keterangan niki kedahi esnya niki dicairkan dulu menjadi air kemudian dipakai untuk bersuci. Wasabi utai kang kaping 7 iku ma'ul baroti banyu embun. Nah, ini enjing-enjing niki sering ya kita sedaya niki semerap teng godhong-godhong niku kathah banyu embun. Lah niku nek jenengan purun ketika wancine ketiga atau wancine napa mawon kok mboten kok jenengan badhe bersuci terus wis aku tak sesuci nganggo embun tak kumpul nih nggih kok sampai angsal setengah botol terus jenengan kangge sesuci monggo bisa. Jadi banyu embun itu bisa. Jadi ada 7 macam itu, banyu langit atau banyu udan, banyu segara, banyu kali atau banyu bengawan, kemudian banyu sumur, banyu yang nyumber atau dari sumber, terus kemudian banyu salju, yang dari es itu ya, kemudian banyu embun. Yes, ada 7 macam itu yang bisa digunakan untuk bersuci dari hadas kecil dan hadas besar
dan juga bisa untuk menghilangkan najis, sarana menghilangkan najis. Lanjut. Aqsamul ma'i utawi piro-piro bagiane banyu. Yang kosimu kebagi apa alma'u banyu ila arbaati aksamin maring papat piro-piro bagian. Nah, di sini kalau tadi adalah macam-macamnya air yang bisa digunakan bersuci, sekarang ini air sendiri itu dibagi menjadi berapa? Nah, ini ada bahasanya, ternyata air, jenisnya air itu dibagi menjadi 4. Bagi menjadi 4. Al awwalu utawi kang kawitan, utawa bagian kang kawitan, iku tahirun banyu suci, fi nafsihi ing dalem zate banyu utawa zate ma, mutahhirun tur bisa nyucikake li ghairihi maring liyane ma. Jadi di situ bagian yang awal air yang suci, keadaan air sendiri itu suci, nggih. Kemudian bisa mensucikan sesuatu yang lain. Ini disebut dengan air tahir mutahhir. Tahir mutahhir, suci, air yang suci dan bisa mensucikan. Kemudian apa malih? Ghairu makruhin, kang ora makruh apa isti'maluhu gunakake ma. Terus menggunakannya juga tidak makruh. Nggih. Jadi menggunakannya yang menggunakannya adalah tidak makruh. Wa huwa utawi ma'un tahir mutahhir iku al ma'ul mutlaqu den sebut banyu mutlak. Jadi air suci dan mensucikan, ya, air suci dan bisa digunakan untuk mensucikan sesuatu yang lain dan tidak makruh menggunakannya, itu disebut dengan banyu mutlak atau air mutlak, gitu. Lanjut. Ayyi alladzi yusamma ma'an bila qaidin lazimin. Ailadzi tegese banyu yusamma kang den arani apa banyu ma'an ing banyu bila qaidin kelawan tanpa qaid lazimin kang tetep. Tegese banyu mutlak niku napa sih? Tegese niki banyu sing ora ana jenenge. Nah, jeneng sing tetep. Nggih, dadi pokoke ya banyu ngono wae nggih, pokoke air. Amma ma'ul jauzil hindi, anapun utawi banyu klopo. Nah, iki nek banyu klopo piye? Utawa annarojil fala yusamma mongko ora den arani apa almaul mutlaqo ing aran banyu mutlak. Nah nek banyu klopo iki jenenge ora banyu mutlak. Muga salah sijine sama jenenge banyu klopo salah sijine niku. Fahuwa mongko utawi ma'ul jauzil hindi utawa banyu klopo iku tahirun suci fi nafsihi ing dalem zate. Ya juzu wenang apa syurbuhu ngombe ma'ul jauzil hindi. Jadi air kelapa itu juga air yang suci. Air kelapa itu suci. Kemudian boleh juga diminum. Walakin nahu lan tetapi ini ma'ul jauzil hindi iku ghairu mutahhirin. Ora bisa nyucikaken. Li ghairihi maring liyane ma'ul jauzil hindi. Fala ya juzu mongko ora wenang apa at-tatahuru sesuci bihi kelawan ma'ul jauzil hindi. Lah iki dijelaskan. Nggih. Bahwa air kelapa itu memang suci. Air kelapa juga bisa diminum, dengan minum enggak apa-apa, nggih. Tetapi di sini air kelapa tidak bisa mensucikan yang lain. Ora kena kanggo suci, ora kena kanggo wudu, adus utawa ngilangi najis mboten saged. Macam-macam mengko bakul kelapa akhirnya diklumpukne banyune terus digawe adus. Apa maneh adus ngilangi hadas gede iki mboten angsal nggih, mboten kenging. Suci tapi tidak bisa mensucikan. Oke, wasani utawi kang kaping pindho
iku tahirun banyu kang suci fi nafsi ing dalem date ghairi mutahirin kang ora iso nyucikaken li ghairihi maring liyane ma'u tahir utawa banyu suci. Halaya juzu mongko ora wenang apa isti'maluhu nggunakake ma'u tahir ghairu mutahhir fil wudu'i ing dalem wudu wal ghusli lan adus wala fi izalatin najasati lan ora kena nggunakake kanggo ngilangi najis wahwa. Nah, jadi gini. Bagian yang kedua yaitu air yang suci tapi tidak bisa mensucikan. Air suci yang tidak bisa mensucikan. Nah, air jenis ini nanti tidak bisa digunakan untuk berwudu, adus, atau ngilangin najis, nggak bisa gitu. Lah, air yang tohir atau yang suci tapi tidak bisa mensucikan itu air yang bagaimana sih? Nah, ini wahwa utawi ma'u tohirun ghairu mutahhir iku nau'ani ana rong bagian. Tadi dibagi loro jenenge, nggih. Al awwal utai kang kawitan iku al ma'ul musta'malu. Banyu kang den nggo fi raf'i hadatsin ing dalem ngilangi hadas ai fil wudu awil ghusli tegese kanggo wudu lan kanggo adus au fi izalatin najasati utawa kanggo ngilangi najis tegese najis hukmiyah nggih. Jadi yang pertama bagian air suci yang tidak mensucikan yang pertama yaitu banyu mustakmal atau al-ma'ul mustakmalu. Banyu mustakmal itu yang bagaimana? Atau air mustakmal itu yang bagaimana? Yaitu air yang telah digunakan untuk mensucikan hadas, baik itu hadas kecil ataupun hadas yang besar. Itu kanggo adus utawa kanggo wudu. Bekasi iku jenenge air mustakmal. Utawa sing nomor loro, nah, di samping kanggo wudu utawa ngilangi hadas kecil dan hadas besar, kanggo ngilangi ngilangi najis hukmiyah, najis yang sudah tidak kelihatan zatnya, nggak kelihatan barangnya, nggak kelihatan warnanya, nggak kelihatan atau nggak tercium baunya. Nah, itu namanya najis hukmiyah. Oke, contohnya apa? Contohnya ketika awak dewi nemu telek cecek jelas najis. Oke. Terus awak dewi pengen nyuciani najis si telek cecek niki wau. Caranya terus pun di pendetriyen ngangge tisu ngoten nggih. Disingkirkan ngangge tisu, kemudian bekasi telek cecek niki wau, nggih, tai cicak-cicak tadi kita usap, kita bersihkan dengan tisu lagi, nggih, bersihkan dengan tisu sampai kira-kira tidak terlihat warnanya, tidak terasa, rasanya sudah enggak ada rasa teleke mboten enten. Kemudian yang ketiga ambune pun mboten wonten. Jadi secara ainiyahnya, secara kasat mata ini enggak bisa terlihat semuanya ya. Maka itu hukumnya apa suci mboten? Itu namanya adalah najis hukmiyah. Tetap hukumnya najis tapi najis hukmiyah. Untuk menghilangkan najis ini gimana? Cukup disiram dengan air sedikit, air yang suci dan mensucikan sedikit saja. Dalam saidik lah niku pun suci. Lah hukum air iki dos pundi? Hukum toyone kangge ngilangi najis hukmiyah niki wae. Hukume mustakmal. Akhire niku nggih suci, tapi mboten saged ditamel sesuci malih. Ngoten. Pun dilajengaken. Itu bagian yang pertama. Yang kedua, asani utawi kang kaping pindho iku alma'u banyu alladzi kang taghayyara kang uwah apa ma bimukhalidin sebab barang kang nyampuri tohirin kang suci kama ilqahwati koyok banyu kopi awisyawi utawa teh. Jadi sing nomor loro ya, bagian yang kedua air suci yang tidak bisa mensucikan yaitu air yang berubah ya,
sebab kecampuran sesuatu yang suci. Air yang berubah sebab kecampuran sesuatu yang suci. Contohnya, awak dhewe pengen gawe kopi, sak genuk misalnya nggih. Oh, gawe kopi. Banyune suci napa mboten? Suci jelas. Kopine nggih suci. Disok kabeh mkone pengen gawe kopi kanggo wong sak lapangan iki gawe sak genuk. Lah iki status banyune terus pundi? Airnya, air kopi ini hukumnya suci. Tetapi tidak bisa dipakai untuk bersuci. Gitu, itu bagian yang kedua. Yes, itu ada dua bagian itu ya untuk air suci yang tidak bisa mensucikan. Lanjut. Watsalisu utawi bagian kang kaping telu, iki bagiane air maksudnya nggih. Iku tahirun banyu kang suci fi nafsihi ing dalem zati mutahhirun tur nyucikake li ghairi maring liyane makruhun kang makruh apa isti'maluhu gunakake banyu wa huwa utawi as-salis utawi bagian kang kaping telu iku mau apa jenenge iku al-maul musyammasu banyu musyammas. Jadi yang ketiga ini ya, bagian yang ketiga ini termasuk bagian air ya. Yang ketiga yaitu air yang suci kemudian bisa mensucikan, bisa mensucikannya dipakai untuk bersuci itu bisa. Tetapi makruh digunakan. Ya, makruh digunakan untuk bersuci atau untuk ngilangi najis, hukumnya makruh. Apa jenenge iku? Jenenge yaiku banyu musyammas atau air ma'ul musyammas. Apa sih ma'ul musyammas itu atau banyu musyammas? Banyu musyammas itu banyu nggih sing ditempatne nang wadah sing terbuat dari besi atau sejenisnya. Nggih, banyu disok nang kono. Kemudian dipanaskan di atas matahari itu. Nah, sampai panas. Lah kok jenengan damel. Nah itu dipanas nih kan dari bejana besi kemudian dipanaskan. Itu disebut dengan air musyammas. Lah air berjenis ini ketika dipakai untuk bersuci itu hukumnya makruh. Nah, ngoten itu bagian yang ketiga. Lanjut. Warrobi utai kang kaping papat iku maun mutanajisun iku maun banyu mutanajisun kang kena najis. Fala yajuzu mongko ora wenang apa isti'maluhu nggunakaken ma fil wudu'i ing dalem wudu au ghairihi utawa liyane wudu. Jadi yang keempat atau bagian yang keempat yaitu maun mutanajis, air yang mutanajis, air yang kena najis. Nggih. Lah, air yang mutanajis ini tidak boleh dipakai untuk menghilangkan najis atau untuk bersuci atau untuk bersuci gitu nggih. Hadas kecil besar nggak boleh digunakan menggunakan air ini. Wahwa utawi maun mutanajis, iku nau'ani ana rong bagian. Jadi air mutanajis itu juga ada dua bagian. Yang pertama, al awwalu utawi kang kawitan iku al ma'u banyu al qalilu kang sedidik alladzi kang halat kang nempel fihi ing dalem ma'ul qalil apa najasatu najis. Jadi bagian yang pertama yaitu air sedikit yang di situ terdapat najis. Air sedikit yang dalam airnya itu terdapat najis. Sawaun kana padha uga ana apa ma iku mutaghayyiron berubah amla utawa ora. Senajan tidak berubah atau senajan berubah ya. Air sedikit yang kena najis tadi ya, air sedikit yang kena najis tadi itu berubah atau tidak berubah, hukumnya tetap mutanajis. Tetap najis ya, tetap mutanajis dan tidak bisa dipakai untuk sesuci gitu. Itu bagian yang pertama. Asani utai kang kaping pindho iku al-maul katsiru, banyu kang akeh al mutaghayyiru kang uwah binajasatin
kelawan najis. Yang kedua, kalau tadi namanya adalah ma'al ma'ul qalil atau banyu sedikit, yang kedua ini adalah al ma'ul katsir atau banyu akeh. Tetapi di sini airnya itu berubah. Airnya berubah. Karena apa? Karena kena najis. Jadi misalnya nang kene ono banyu sak gentong gede. Lah kok moro-moro kena satu najis keciciran tikus misalnya, sampai tikusnya meninggal, nah itu kan najis. Sampai tikusnya mati, najis, ora dicukup-cukup, akhirnya wetenge meledos. Nah, di situ akhirnya menyebar semuanya sampai air yang sebanyak itu, sak gentong gede iki mau, akhirnya ambune sudah berubah, baunya sudah berubah, warnanya pun berubah jadi keruh. Lah, ini meskipun airnya banyak tetap dikatakan air mutanajis dan ini nggak bisa dipakai untuk bersuci. Lanjut. Wal qalilu utawi banyu kang setitik utawi kang aran banyu setitik iku ma banyu kana kang ono apa ma iku dunal kullata ini kurang rong kula. Sing dimaksud dengan ma'u qalil utawa banyu setitik itu apa sih? Yaitu air yang kurang dari 2 kula. Wal katsiru utawi kang aran akeh, banyu akeh iku ma banyu balago kang tumeka kulata ini ing 2 kulah au aksara utawa luwih akeh. Jadi yang kedua, apa sih disebut dengan banyu akeh utawa ma'u katsir itu? Yaitu air yang ada 2 kulah atau lebih. Lah 2 kulah itu bagaimana sih? Wal kulatani utawi kang aran 2 kulah iku ibaratun tetembungan amikdaril ma'i saking ukurane banyu alladzi kang tasauhu kang muat ing ma apa birkatun kulah tuluha utawi dawane birkah iku dziraun wa rub'un sak dzira utawa siji seperempat dzira wa arduhu utawi ombone birkah wa umkuhu utawi jerone lan jerone birkah kadzalika iku kadzalika kaya mengkono-mengkono dziraun wa rub'un utawa siji seperempat dzira autuluha utawa dawane birkah wa arduha lan jerun lan ombone birkah wa umkuha lan jerone birkah iku nahwu sitina sentimetron sepadane 60 cm. Jadi ukuran iki mau jika ada satu ya, iki misalnya iki ngukur wadahe. Ada satu wadah olah jenenge iki. Wadah banyu. Kok tingginya, ukuran tingginya ini 60 cm, kemudian panjangnya juga sudah 60 cm, lebarnya juga 60 cm. Iki nek nang matematika mungkin jenenge kubus ya. Kubus sing ukuran sisi-sisi masing-masing itu adalah 60 cm. Iku nek diisi banyu kebek full wis gak oleh kurang. Lah, itulah ukuran dari air 2 kula. Wahwa utawi ukuran iku yusawi madani mi'ata wasitata asyara 216 apane litron literi minal ma'i saking banyu. Jadi ukuran kubus atau 60 sisi masing-masing itu jika diisi air maka isinya adalah 216 liter. Itu adalah yang disebut dengan air banyak. Nggih, wallahu a'lam bishawab. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitani. Nanti kita lanjutkan lagi pada bab berikutnya. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.